Gusti Allah paring dawuh wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Gusti Allah sampun mutusaken kula sampean menungso iki lak makhluke Gusti Allah ya Kang ya. Kita-kita ki sing gawe sapa? Kula sampean kuwi makhluke Gusti Allah. Mula Gusti Allah dawuh Allah wis mutuske kula panjenengan para menungso iki urip nang alam donya iki aja pisan-pisan padha nyembah liyane Gusti Allah. Jadi awake dhewe iki urip niki nang alam donya iki kok nyembah Allah. Aja nyembah liyane Gusti. Aming tata carane nyembah menika diatur nganggo agama. Terus napa mboten? Sebab nek nyembahe wong Buddha, wong agama Buddha ya nyembah Gusti Allah lho niku. Ane mbah Gusti Allah sapa aku ya ora ngerti. Niku tata carane nggih beda meneh. Nek wong Buddha iku nang ngarepe reca kae niki nyembah Gusti Allah niku nek ditakoni ya muni sembayang ngono. Ya nyembah Gusti Allah niku. Anjur nek cara Kristen beda meneh. Nggih napa mboten? Wis tau ndelok nang gereja. Oh, ampun jajal ndelok. Nek dina ngaat kae nyembah nang gereja yo karo nyanyi. Nggih napa mboten? Haleluya. Kae nek ditakoni ya sembayang nyembah Gusti. Lah ingkang dipun kersakaken Allah didhawuhke nang Al-Qur'an wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Kula sampean urip nang alam donya aja nyembah liyane Allah niki le nyembah diatur kon nganggo tata carane agama Islam. Lah nek cara Islam nyembah Allah niku pripun? Cara Islam nyembah Gusti Allah iku sedina sewengi kudu nglakoni salat 5. Niki tata carane nyembahi kalau kita dateng Allah menurut aturan Islam. Zuhur salat 4 rakaat. Asar salat 4 rakaat. Maghrib salat 3 rakaat. Isya salat 4 rakaat. Subuh salat 5 apa? 2 rakaat. Nggih. Nek subuh Gusti Allah maringi kemurahan 2 rakaat. Sebab apa ijah aras-arasen. Niki kebijaksanaan Allah. Lah kula sampean salat niki naminipun nyembah karo Gusti. Lah nang nggone Islam nyembah Allah ke ana nganggo tata cara rukuk. Nggih mboten? Nalika rukuk kae maca tasbih muni priye Kang? Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Maha suci pangeran ingsun zat kang agung. Ya kuwi Gusti iki nalika rukuk. Engko nek nalika sujud beda meneh. Nalika sujud kuwi luwih ndekem. Brase dijengking bokonge dadi ndas ki nang sak ngisore bokong. Posisine niku iki tanda-tandane kula sampean iki sujud maring Gusti. Lah nang kono wacan tasbih ya beda meneh. Nalika jengking sujud ki lek maca subhana rabbiyal maha suci pangeran ingsun Gusti Allah zat kang maha luhur. Lek muni maha luhur ki mergo awake dhewe jengking. Nek wong jengking karo wong nang dhuwur ki kira-kira dhuwur ndi? Nggih mboten? Lah niki tata carane Islam kaya ngoten niku nyembah Gusti Allah. Jadi wong muni nyembah Gusti Allah nek ora nglakoni salat 5 wektu iki nek cara aturan Islam ya kuwi wong sing ora nyembah Gusti.
ditakoni kowe agamane apa Islam cok salat ora ngapusi niki ngapusi wong aturan Islam niku nyembah Allah niku nganggo nindakake salat 5 wektu iki sing ora kena di nek liyane mono monggo arek salat luweh ra luweh duha sampean arek salat yo luweh ora yo luweh wong salat ya diganjar ora salat yo ora diganjar lan ora disiksa ora salat duha niku Kang wong niku sunat sampean arek salat tahajud monggo ora ya luweh wong panjen potongane iki sampeyan wah nek jar kula salat tahajud iki salat sing jengkelke kok ya Kang ya wong sing ngantuk kok dadak kon tangi raup barang mongko anyes jan yo lamang tahajud ora dosa ayo ora apa-apa ora tahajud iki ora dosa anjir priye ayo teko sakarepe sampean arek tahajud yo luweh ora yo luweh ming Gusti Allah niku nang Al-Qur'an ngendika ngeten lho Kang wa minal laili fatahajjad bihi nafilatal lak asa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda nek kowe kabeh do gelem tahajud sok nek mati kowe iki nang akhirat tak papake nang makom mahmud nek wis mati kula sampean nang akhirat iki Allah dipapake nang makom mahmud ki ngendi nang swarga swarga ngendi tilahi rono ngayel ya niki dawuh aku dadi ora tahajud niku ya ora dosa wong niku sunat tahajud niku sing wajib saka Allah diwajibke namung Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi niku wajib nglakoni salat tahajud saka ngersane Allah ning kula sampean umate niki mboten dipun wajibaken namung dipun sunataken kok kula sampean iso nglakoni salat tahajud Gusti Allah le dawuh asa ayab asaka rabbuka maqam mahmuda kowe sok nek mati tak papake nang maqam mahmud ngono lho Dul ayo sekono garek milih arek kepengin dipapake nang kono apa ora nek ora wis ramang tahajud wis kok turu wae wis ya niki Allah le dawuh kula sampean penyembah Gusti Allah lan mula cara pangsuli malih cara aturan Islam cara tatanan agama Islam nyembah Gusti Allah niku ya nglakoni salat sing wajib iku ana 5 wektu sing liyane kuwi kabeh sunat kaya ta salat duha niku sunat salat tahajud sunat salat qobliyah Badiah niku ya sunat salat hajat ya sunat salat tobat ya sunat salat mutlak ya sunat kula niku nek maca kitab ulama-ulama rumiyin niku wonten ingkang le nindakake salat sunat pendak bengi niku saben-saben bengi salat sunate niku ping 1000 rakaat Masya Allah ulama-ulama rumiyin kok iso ana sing kuat sewengi kok salat sunat kok 1000 rakaat alah kula sampean ming 2 rakaat tahajud wae bola-bali leren nggih nonton aku kok pendak bengi kok 1000 rakaat kula niku maca kitab niku ndelok riwayat niku dodo kula tak popok dhewe walah kowe iki ndene kok misal 2 rakaat kok ya ora katir iki ana kiai kok salat 1000 rakaat pendak bengi niku masyaallah panjen kita menika sedaya mila monggo bali nang dawuhe Allah kula panjenengan pokoke le nyembah Gusti Allah aja nganti leren salat 5 wektu iku rupane pelaksanaane le nyembah maring Gusti
Lah nek kula sampean pun padha nyembah Allah. Wis padha nglakoni salat. Niki dereng rampung ora mung teko nglakoni salat tok. Apa? Gusti Allah ijazah dawuh wabil walidaini ihsana. Maring bapak mbokmu kowe kuwi kon padha mbagusi. Gadah bapak napa mboten? Gadah mbok napa mboten? Sedaya gadah. Kasing meneng wae barang kae duwe. Gadah bapak ya Pak ya. Gadah mbok. Lah niki dawuhe Allah. Kula sampean sakwise padha nglakoni salat 5 wektu, aja nganti padha nglalekake le bekti mbagusi maring wong tuwa loro yakni bapak karo padha uga bapak mbok mau isih urip utawa wis niki awake dhewe wajib bekteni. Ana urip bekteni wong tuwa aja urip. Ha iki ya tata carane ya mbekteni wong urip. Paham mboten? Gandeng wong pancen ijeh dadi siji sak omah karo bapakne mbokne monggo. Bapak mbok kula sampean sing ijeh dadi siji sak omah sing do sugeng do dibekteni. Ha kok saiki kok dadi anak dadi siji karo wong tuane sak omah. Ha kok malah karo bapakne mbokne kok ora tau takon jajal. Duwe apa-apa ya direboki lemari dikunci. Pancen jan edan kok niku. Nggih mboten. Monggo nek cara dawuhe Kanjeng Nabi, nek kula sampeyan duwe wong tuwa isih urip tur iso dadi siji sak omah kasarane. Niki nek kula sampeyan ki duwe dedaharan apa wae, kula sampean ki aja dahar dhisik sadurunge bapak ibu sing jeh sugeng diaturi. Ngono kuwi angel lho yu, temenan kok. Apa menan nek wong tuwa ki muni mara tuwa. Ya ora Kang, jan disepeleke. Padahal nek ndelok cara aturane senajan mara tuwa ki wong wis ora batalke wudu. Lah mboten. Sampean wong wedok dipek bojo wong lanang kali bapake bojo sampean lah ora batal. Ngono kuwi ya kudu dibekteni kok njur demeh mara tuwa dadak di paham mboten? Paham mboten? Wah, jebulane nata urip ki bisa oleh ridane Gusti Allah ki ora gampang ya Kang ya. Ayo lek ngaji mulai ya jan ra leren. Lek jamaah ya ora leren, nek wiridan ya jan katok. Aneh wong karo bapakne mbokne dadi sisa omah ra tau tak. Terus ke lek ngono kuwi mudyar ora iso ngentut kowe. Ya. Dadi Gusti Allah niku le dawuh sakwise awake dhewe kon padha nindakake nyembah Allah rupane nglakoni salat 5 wektu niki nek ijeh duwe wong tuwa. Nek duwe wong tuwa kita kedah mbekteni. Nek wong tuwa isih urip nggih monggo dibekteni sak saged-saged. Sak saged-saged. Wong mbekteni wong tuwa isih urip ki ya angel kok. Gampang kok angel. Kula matur angel ki wong aku ya wis nglakoni kok. Kula niki setunggal wekdal tasih bapak ring simbok kula isih urip. Kula niki mboten rumangsa salah karo bapak. Mboten rumangsa salah. Nek kok ujug-ujug kula niki medhun ngaji ditimbali karo bapak, dijupani. Wah, jan teko sakuwan-uwan kae. Kula nggih teko mendel mawon, aku ki salah apa ya kok karo bapak kok didukani kok ngene tak petani dhewe. Kula nggih mboten bantah, mboten jawab teko mendel mawon. Didukani kali bapak niku. Mandang sampun rampung, kula wis mendel, terus bapak ampun tindak, njur kula nyedaki simbok. Mbok, napa? Aku ki salah apa ya mbok karo bapak kok diseneni sak pol-pole aku ki mengko jan
tak petani aku ki salah apa karo bapak ki kaya-kaya ki wong ora nyalai kok didukani. Ning aku wong senajan priye-priye krana sing dukani bapak aku ya ora wani jawab. Tetep tak akoni aku ki tetep salah. Ora kok bapak tak salahke ora. Terus simbok niku akhirnya sing jenengane wong wedok landur sorene iku nyedaki bapak. Mas Kyai napa anake iki salah apa to kok diseneni. Niku simbok niku belani kula. Aku tak tak biji kowe mbok belani aku. Akhirnya terus bapak niku mendel mboten ngendika kali simbok niku. Terus esuke meneh kula ditimbali malih. Wah, seneni meneh. Pikir kula niki medun ngaji timbali malih. Wah, ndak arep seneni meneh ya. Aku wingi medun ngaji kok didukani iki seneni meneh kok ditimbali. Kula ngadep terus mendel mawon kula. Bapak niku lek ngendika, "Gun, dalem luput aku di ngapura." Kok bapak lepat wingi kaya aku nyeneni kowe. Pancen ya tak angen-angen ki sing salah aku wong kowe ki ora rumangsa salah kok tak seneni. Ya aku di ngapura, aku tak pikir wong tuwa iki tak biji 100 sih. Jenenge wong tuwa gelem njaluk ngapura karo anak. Ning kula nu didukani kalian bapak nu atine ikhlas ora priye-priye. Teko ngrumangsa nek kula niki salah. Ning niki nate setunggal wekdal kula karo wong tuwa niku mungsoi, tahu aku. Estu niku. Lah critane priye? Gusti Allah le dawuh kon bekti wong tuwa. Kula niki lak karo bapak niki lak dipondoki nang Payaman lak pel taun 59 akhir. Nganti tekan tahun 29 akhir. Dadi kula nang Payaman ki 10 tahun. Lah terus kula wangsul. Kula wangsul niku mboten mangkat-mangkat terus ora mangkat meneh mah mangkirin Pak. Kok kesel. Terus akhirnya kula lebar maghrib lebar isya gasik nika ditimbali. Kula ngadep terus dicungi kitab takrib sing ora ana sah-sahane janyar. Ora iki diwaca tak rungokke. Duh tobat iki. Mau kula niku pancen nang pondok ora tau ngaji. Wah, akhirnya kula maca kitab niku. Dilalah lek macane akeh sing salah. Lek maca akeh sing kleru. Walah, kula lebuare diseneni jan nganti ana 2 jam lho. Ning kula diseneni karo bapak 2 jam no atine ora trima. Wong aku kon mondok ya wis mondok kurang manut apa. Ming ora inter kok seneni. Aku ayo ngono to. Wah, aku terus akhirnya dendam kali bapak. Yo, karena aku wis manut karo bapak. Ning seneni mulai saiki aku ora kepengin ketemu bapak, arep ora matur karo bapak. Kula dadi siji sak omah ki ana 2 tahun ora tau kepethuk bapak. Mboten gelem kula, angger bapak mlebu omah kula kesah. Mangke ngarep bapak mulang ngaji kula bali madang. Wis ngono kuwi 2 tahun lho niku Kang ora tau kula gelem kepethuk bapak. Terus akhire niki kula niku mandang jengkeli wong tuwa ngoten niku karo Gusti Allah dihukum. Dihukum apa? Krana kula jengkeli bapak niku kula niki karo Gusti Allah jaman tempo antarane kurang luwih 2 tahun niku dihukum apa? Ora tau iso turu nek bengi niku. Jadi kula niku dihukum kira-kira ana 2 tahun ora tau turu awan bengi niku. Niku mergo lek jengkeli wong tuwa. Lah terus bareng pun dihukum ngoten niku, kula akhire tekan seprene kula niku jeh kelingan. Ulane ulan Dzulqa'dah. Dinane malam Jemuah Pon. Niku kula niki kok ujug-ujug kaya ana wong ngelekke mbok ya tangi kala-kala salat
santri kok mendekok wae. Aku terus akhirnya jam kalih niku tangi. Lebar tangi terus mujahadah. Terus mujahadah ya maca Yasin niku kaping sekawan. Terus rampung terus wis turun neh. Turu malih. Kira-kira jam 3 mapan turu. Lah nalika turu niku kula niku sakjroning makler turu kok ngimpi. Nah ya ngimpine kula ya ngimpi ra genah ya Kang ya. Kula niku dirawuhi tiyang sepuh nganggo klambi jas tutup ireng. Nganggo kethu kaya ngeten iki biasa ngeten. Njur nganggo sarunge niku kula kelingan sarung Donggala. Kotak-kotak biru ireng. Niku ngagem teken. Terus nyedai kula. Ngendika, "Nang dalem kowe ngerti pura karo aku?" "Mboten, Mbah." "Mboten." "Ora ngerti?" "Mboten." "Aku mbahmu Dalahar Watu Congol." Ngendika ngoten. Wis kowe nggogok kene kowe arek tak wis sego tak kon madang. Ngoten. Aku harus nggogok. Kalih mbah niki dipundhutke sego. Sak piring gedhe niku lho, Kang. Kebak niku. Ning sego tok ora ana lawuh blas. Ora dipangan, dintekke tak tunggoni. Pun tak pangan entek umpamane potongane luduk. Simbahne ngendika malih, "Kosek aja lunga ijeh sak piring, tak jikoke meneh." Cepak sami kalih niku. Kebak ora dintekke, tak tunggoni. Tak pangan entek. Kosek aja lunga ijeh sak piring maneh. Waseng ping 3 niku kula nganti ngulat-ngulat jalan. Sego tok jalan kok Kang. Sak piring kebak. Ora dintekke aja nganti ora entek, tak tunggoni kudu entek. Nganti ngulat-ngulat kula aduh masak kowe. Mandang wis entek. Kok niki Mbah Kiai sing ngendika muni Mbah Dalahar kok wis cukup kowe lek ngaji karo aku. Ngoten. Aku lha melek lah masyaallah. Aku ki ngimpi kok ngaji priye ya mengko kon madang kok. Kula niku antara seminggu ra wani ngomongke apa-apa arep impen niku. Akar tak omongke engko paling digeguyu wong ngimpine aku. Aku mandang let setunggal minggu. Kula niku 2 tahun ora tau kepethuk bapak. Niku ngarepke maghrib niku kula ditimbali kalih bapak liwat simbok. Kaedah anake konrene tak omong. Nek kalih simbok niku ora tau muni mbokne ngono nyebut jenenge. Simbok niku jenenge Mahmudah. Dadi bapakne ngundang dah. Kaedah anake konrene tak omongane. Terus simbok manggi kula. Oh, dalem kae ditimbali bapakmu kon ngadep. Wah, mboten kok tak seneni meneh. Ora. Wah, ora apa ta kula jemboten ngadep. Ora wong ke ditimbali tenan yo tak dampingi aku kok nek nyeneni ben nyeneni aku bapakmu. Lah niki estu. Kula dipun dampingi simbok niku 2 tahun ora tau kepethuk niku. Barang ngadep terus ngendika, "Gun dalem gandeng aku ke mengko bengke dikongkon kon maca manakib nang Mbran." Mungal ngoten. Mbran niku mula kae mengko balae ngaji aku lebar Isya, ana tafsir, ana ihya, ana i'anatut thalibin kae diwaca. Wah, kula niku payah iki. Kon maca tafsir Jalalain, kon maca ihya, kon maca i'anatut thalibin, syarah kitab Fathul Mu'in. Priye to ya maca takrib do salah kok. Malah aku men maji. Arek ora gelem engko seneni meneh. Gelem wong aku tau ngaji. Teko kula njuk pikirane luweh. Teko tak gelem perkara dosa lah aku sing dosa bapak nganti ora iso. Aku wis teko ngono hae. Estu mandang lebar Isya kula teko munggah ngaji.
jebulane bapak niku mboten tindak ngrungokke lek kula ngaji nang ngisor niku pondokne lantai kalih lek ngaji nang dhuwur bapakne jebulane nyimak lek kula maca tafsir maca ikhya kalian maca anak niku wis sareng enjinge pun dikandeli mawon kula ora diarori ora barang terus let sedina meneh niku ngendika malih pun dalem aki engko bengi aku kon tahlilan kuwi ki nang jetis kae engko balae diwaca meneh let sedina niku kula kon maca meneh jajar tenan karo bareng sampun kaping kalih niku tak rungokno jebule bapak nggih mboten tindak ya menyimak niku mandang sampun ping kalih kula dijajal terus seminggu kula niku ditimbali pun dalem kowe tak kon maca kitab ke tak rungok-rungokke mung kowe aku ya wis mupakat mula gandeng kowe saingan tak wae gawean kowe iki tak kon ngewangi melu maca kitab wah kula niku lho atine wah piye nggih malih tak pikir-pikir riyen Pak mandang bengi jam 4 kula tangi terus kula mlebu nang kamare bapak saya ganti bapak tak ajar bapak niku kayak entes nglinting udut kayak lebar wiridan salat tahajud ning nglinting udut nang kamare bapak niku mlebet terus kula tolak ngopo nyuk-nyukan rene ajeng ngaos Pak ngaji apa nggih niki kitab sing teng lemari niki ajeng kula ngaji sedaya ning kula nyuwun kanthi sanget apa sakderenge subuh kedah sampun katam sedaya menika bapak tak ganti tak ajar tak kon mulang kitab sak lemari ini katam sadurunge subuh padahal kula lek ngadep jam 4 bapak niku mandul mawon kirane batine bocah edan ning kula niku ngertos keistimewaan tiyang sepuh jebulane bapak niku ya wong pinter mulang kitab sak lemari niku durung subuh katam niku lek mulang sepele lho Kang yo kene maju kula kan maju bapak sila ngeten iki njen kula kon sila nang ngarepe bapak dengkul wek kula sing tengen niku kan gathuke karo dengkul kiwane bapak sing kiwa gathuke nang dengkul tengene bapak bar pun kula gathuke endi gorene tanganmu sing tengen gorene terus candak tangane lek ngendika lek mulangne memang ngeten ajaztu ilaika jami'il kutubi fi sunduk kula yang menjawab qabil tu ijazataka lillahi ta'ala wis katam lek mulang kowe mulang ngoten niku masyaallah niku mandang pun ngoten niku kula maca kitab niku diparingi gampang lho Kang iyalah masyaallah dadi Gusti Allah ki arek maringi ilmu niku jan ora kangelan lek ngaji 10 tahun maca takrib ora teyeng aku muni qabil tu ijazah tak maca kitab purna-purna kok teko is niki hikmahipun bektos dhateng tiyang mula ngantos samangke menika kula niku nek ana apa-apa isih cok ditemoni bapak wong kula diperintah bangun pondok sing teng Kidul Griya nika bapak lek ngendika kowe tak kon gawe pondok teng pundi Pak asok karepmu nek teng Kidul Griya ayo luweh kono ning kowe tak welingi des pundi Pak kowe tak kon gawe pondok ning aja pisan-pisan kowe njaluk bantuan karo pemerintah ngoten nek kowe njaluk bantuan pemerintah haram ngoten bapak niku keras pol bapak niku nek karo bondo pemerintah jan pancen mboten patek gelem niki biyen karo pemerintah arep dibantu sumur bor niki nang pojokan dibor nganti ping 6 ora iso metu banyune lho ya akhire sumure niku dipindah nang cedhake omahe nggon Pak Amin Pak Mbu Maisun ngono kae niku saking pemerintah aku terus akhire estu ya wis bismillah lah nderek dawuh tiyang sepuh
kula bangun pondok niku Senayan sampun dados mun wis anu ha niki apa-apa kuwi didelikke wae. Kari-kari ini dereng tebih. Nalika adik kula niku ajeng bangun pondok niku nggon kamar mandi. Niku lak nggunakake bantuan saka pemerintah, duwite 15 juta apa pira. Ajeng bangun nggon kamar mandi pondok kula niku adik kula kan dalu didukani karo bapak. Kowe ora nyuk-nyukan, cah wingi sore ora ngerti-ngerti telepong barang templeke nang kono. Adik kula sowan esuk-esuk dateng panggenan kula. Mas, napa? Aku ngono ajeng rencana iki nggunakake duit bantuan lek menawi Pak Wakil Bupati kok dalu bapak duka-duka ngendika telepong templek-templek ngono pripun Mas? Ya wis teko kae diwehke kono wong desa ben ge slokan apa ngono tak golekne. Akhire material niku sing pun dituku niku tak kon nyerahke nang liyane, ha sing mriku lanjur sing goleke kangelan nggih kula. Bapak niku macem masyaallah. Mati tekan spriki niku ora ana apa-apa niku jadeleke kula niku. Adik kula niku nggih ngoten. Dadi tak pikir-pikir nek pancen kiai iki pancen ora mati kok Kang estu kok niku. Kaya wingi tak maturke nang Payaman ya Kang ya. Kula wingi ngahat lak ditimbali karo putra wayahe Mbah Kyai Sirat didhawuhi nderekke haul nang Masjid Payaman. Kula sowan mriku nggih. Kula nggih matur apa anane apa sing tak aturke ampuh bener mbah ora teko luweh aku ngene. Pantes lebar ngaji aku ya bali kok ndak ada diwelehke aku. Niki pancen kula nggih matur, Mbah Kyai Sirat iki ora sedo. Aku lak ngono ya, Kang. Sampai nek sing ora ngandel takon bukteke susul aku ya ngono kok. Dadi niki pancen Allah dawuh nang Al-Qur'an wala tahsabannal ladina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Dadi nek para ulama niku mboten sedo, namung dipindah papan sing luwih mulya dening Gusti Allah. Mulane kula panjenengan sedaya monggo pupung sedo diparingi urip nang alam dunya niki gandeng kula sampean saiki arep cedhak karo nabi wis ora ana nabi. Arek nyedhaki para sahabat ya wis ora ana para anane namung para alim. Mila kula panjenengan muga-muga dadi wong sing bisa gelem cedhak karo ulama ben mengko nang akhirat karo Gusti Allah dikumpulke dadi siji karo para alim ulama. Insyaallah nek nang akhirat kula sampean kumpulke dadi karo para ulama mengko kula panjenengan ya bakal dicedhake karo Kanjeng Nabi. Sing pungkasane kita tetep karo Allah arep dipapake nang swargane Gusti. Amin. Allahumma amin. Pisan malih kula nguwataken dawuhipun adi kula kala wau mencang malam Setu niku insyaallah tanggal 1 wulan Mulud. Monggo kula panjenengan tata-tata nang ati niat hormat mauludan mahabbah dhateng Kanjeng. Sing iso maca berjanji ya monggo do berjanjenan. Sing ora iso ya teko duka-ukae maca selawat nggih. Insyaallah angger kabeh mau diniati mahabbah dhateng Kanjeng Nabi, kula panjenengan bincang wonten akhirat bakal oleh bagian syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qala fi kitabihil karim fassolihatu qanitatun hafidhatul lil ghaibi bima hafizallah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu
alaihi wasallama al-qail ad-dunya mata wa khairu mata id-dunya al-mar'atus sholihah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah la haula wa la quwata illa billah amma ba'du. Wonten ngarsanipun para ulama, para kiai, para pinispuh lan para sesepuh langkung-langkung dateng panjenenganipun Pak Kepala Desa Kaponan. Dumugi sedaya berangkatipun ingkang sangat-sangat kula hormati. Dumateng pengurus muslimat Ranting Kaponan, dumugi sedaya anggotanipun ingkang muga-muga muslimat Kaponan ki dadi muslimat sing sholihah donya tekan akhirat. Allahumma amin. Puji syukur kita unjukaken wonten ngarsa Allah ingkang Maha Agung awit saking peparingipun nikmat rahmat taufik hidayah lan inayahipun wonten ing saat sonten menika dinten Selasa Kliwon kula panjenengan sedaya ditakdirake dening Allah bisa kumpul nang Noyitan perlu ngleksanakake selapanan muslimat Ranting Kaponan kanthi kempal kita alhamdulillah boten manggihaken alangan. Muga-muga pekumpulan selapanan siang menika estu pikantuk ridane Allah. Sing iso dadi lantaran kita sedaya tekan anak putu diparingana slamet awit donya ngantos akhirat. Allahumma amin. Iki gandeng pengajian muslimat aku lah ya ngomongke wong wedok ya Pak Baria. Kula niku paling judeg nek ngaji nang ngarepe wong wedok-wedok niku. Aku lanang kok ya. Mula sakniki kula tak lek ngaji cara sing kepenak wae ya yu. Aku saiki tak takon dhisik karo wong wedok-wedok kabeh. Kira-kira muslimat sakmene akeh iki kabeh do kepengin mlebu swarga apa ora? Sing meneng wae barang kae ya. Sedaya kepengin. Alhamdulillah. Njur wis weruh dalane apa urung? Ayo arep mlebu swarga kok urung weruh dalane iki terus arep metu ngendi? Nek kira-kira tak tuduhke ya gelem. Ya, alon-alon ya yu. Kula niku kelingan ngendikane Kanjeng Nabi. Wong wedok kuwi nek arep kepengin dadi wong wedok ahli swarga nang donya iki kon ngambah dalan 4 jurusan. Pira yu? Diring-iring ya. Apa dalan 4 jurusan? Kanjeng Nabi dawuh sing nomor 1 salat khamsah. Wong wedok nek kepengin arep dadi wong ahli swarga, salat 5 wektune aja ditinggal. Repoto kaya ngapa? Selagi ora ana udzur syar'i, ora kena ninggal salat. Wong kadang-kadang ngopai buncis wae. Ora asaran. Ya ora Tun. Nah. Kuwi dimareni lek kok ngono kuwi. Iki ngendikane Kanjeng Nabi. Jadi sing nomor 1 wong wedok ki nek arep kepengin mlebu swarga, ngambah dalan swarga, salat 5 wektu aja nganti ditinggal. Kecuali ana udzur syar'i. Udzur syar'i kaya ngapa? Ayo kaya dene nek wong wedok sing jeh nom-nom kuwi pendak sasi cok ketekanan udzur. Nggih napa mboten? Nek dong udzur kuwi ora mang salat, wong nek salat malah dosa. Nek sing tuwa-tuwa ngono kuwi ya wis ora tau udzur to, Mbah? Ora ya. Sing udzur sing nom-nom kuwi nek wong lanang tambah ora tau. Niki
kon ngreksa salat 5. Muga-muga sedaya muslimat diparingi pitulungane Allah padha bisa ngreksa salat 5 wektu ora nganti tinggal. Allahumma syukur-syukur Bu, salat 5 wektu kuwi nek iso ditindakake kanthi berjamaah. Apa neng masjid, apa neng langgar. Tak pikir-pikir sakniki wong-wong ki do kleru kok nalare. Do ngapik-apik masjide, ngapik-apik langgare mandang wis dadi malah rada tinggoni. Iya apa ora? Ning nggon aku. Tambah-tambah nggon aku wiyu nek subuh. Masya Allah. Masjid wis dandani apik nek subuh tak damatke ming wong loro. Imam karo makmume tok. Nek kene insyaallah ora ya. Ora beda. Mulane monggo. Bisane kula sampean ngambah dalan swarga, salat 5 wektu direksa aja nganti ditinggal, syukur-syukur lek nindakake ditindakake kanthi insyaallah kula sampean arep ditresnani karo Gusti Allah. Oh niki sing nomor 1. Nomor 2 wong wedok lamun arep kepengin dipanggonke swarga dening Allah, sing nomor 2 kon ngambah dalan swarga. Apa? Poso wulan Ramadan. Dadi nek dong ketekan poso Ramadan, do nindakake poso lamun ora ana udzur. Mula Gusti Allah le dawuh nang Al-Qur'an wis cetha, Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Faman syahida minkum syahra fal yasumhu. Dadi kula sampeyan kabeh dalan swarga sing nomor 2 sing kudu diambah nek dong ketekanan wulan Ramadan kita padha nindakake poso. Poso kuwi nek sing teko waton poso meneh jan gampang wong men teko ora madang, ora ngombe. Awit mletheke fajar nganti tekan suruping srengenge ora madang, ora ngombe. Ning nek arep nggayuh poso sing ketrima pasane nang ngarsane Allah jan angel tenan yu. Oke-oke nek cara ngendikane Kanjeng Nabi, wong ki sing do iso poso ki mung wetenge. Nek cangkeme kupinge cok ora iso poso. Ha kok ngono, jajal. Wong poso-poso kok awan-awan glendreng. Ana apa ora? Sapa? Jadi kula sampeyan nek poso kok glendreng niku cara ngendikane Kanjeng Nabi, ming oleh lesu karo ngelak, ganjaran ora oleh babar pisan. Jajal apa ora konyol ngono ki? Lah ya ming kerja bakti to niku. Jadi poso niku nek sing arep gayuh poso sing ketrima, masyaallah angele pol. Wujude meno poso ora mangan ora ngombe. Ane ngrungokke maksiat jan ditingkling-tingklingke. Nganti cedak-cedak alah masyaallah. Kuwi jenengane sing poso ming wetenge nek kupinge ora gelem nyatane ngrungokke swara maksiat. Cangkeme ya ora poso nyatane omong maksiat glendeng goroh niki. Ha niki mula sok wis arek poso monggo do hati-hati. Ya, kula sampean diparingono kekuatan lahir batin. Mengko nang wulan Ramadan bisa nindakake poso lan bisa ngreksa ngedoi perkara-perkara sing ngilangake ganjarane poso. Allahumma wis. Kuwi dalan swargane wong wedok sing nomor 2 poso wulan Ramadan. Wong lanang ya iya padha mawon. Ha sing nomor 3. Sing nomor 3 ngendikane Kanjeng Nabi
wong wedok iku nek arep dadi wong wedok ahli swarga kon ataat zaujaha. Kon taat patuh karo bojone. Ndi bojo apa ora sampeyan yu? Ana sing ora ya. Ana sing rondo. Rondo tinggal mati. Tetep wajib bekteni karo bojomu lho yu. Ya. Dadi nek bojone jeh urip, niki wong wedok-wedok nek kepengin dadi wong ahli swarga aja cok wani karo sing lanang. Wong wedok nek nesu karo sing lanang galake ngungkuli kirik mana. Masya Allah. Wong gotoki irus arek keruk kirai kok. Karo lek muni jan ora apik-apik kowe pancen lanangan apa? Masya Allah. Wong lanang kuwi nek doneke lanangan lara atine. Ha kok ngoten dipadake bandot kok. Ngertos bandot. Bandot iki wedhus lanang. Masya Allah. Wah krana lara atine lak sing lanang doneke lanangan terus metenteng. Ora mangap meneh. Njaluk tak dulang tugelan boto cocotmu kuwi. Ha iki nek wis kaya ngene iki aja ngarep-arep dadi wong ahli swarga. Paham? Paham? Hati-hati ya yu. Ya arep jengkel kaya ngopo karo wong lanang pokoke aja cocok perintah, aja cocok nyentak. Sing wong lanang ya ngono. Wong lanang sing ahli swarga karo wong wedok ora tau plak-plek. Ana apa ora wong lanang sing cok plak-plek karo sing wedok? Kuwi potongane lanangan ahli neraka kuwi. Ya. Ben. Ya sampean tak wangi yo. Ya. Leren. Wong kitab-kitab fikih iki ngendikake kok wong lanang kuwi nesu karo wong wedok kaya ngapa oleh. Nek kudu ngampleng kudu ra kudu saking jengkele kudu ngampleng iki ulama berpendapat monggo arek ngampleng kena. Wong wedok jengkele karo sing lanang arek ngantemo ning ana syarat. Apa? Sing kanggo ngantem kuwi kudu alat sing nek ge ngantem ora nglarake. Kira-kira apa? Aku pikir dhewe. Ya. Lha iki ngendikane. Sampeyan tak ewangi yu ya. Paham mboten? Monggo dijaga. Nek kepengin dadi wong wedok ahli swarga kudu bekti karo wong lanang. Semono uga sing lanang ki nek wis dibekteni karo sing wedok ya kudu sing gemati aja cok nyentak-nyentak. Wong ana kok wong lanang diladeni karo sing wedok jan ora ngepenake ati. Dimasakke nganti rewangi matane ndrocos wong kayune teles. Mandang wis dicepake menglik janganke kasinen wong lek ngekeki uyahke kelalen keping pindho. Ngono kuwi mandang di incipi kasinen iki sing lanang karo ngadeg. Nyoh cekek dhewe. Masya Allah. Wong wedok wis direwangi rekoso ngono kok lara atine ora yu. Arek ora muni dilarake arek muni aku ki dosa priye to Kiai ya. Akhire wong wedok nangis. Leren mboten? Ngene iki ora bener. Mula dijaga kabeh wong lanang kudu tresna karo wong wedok, ora kena nyentak, ora kena ngantem. Wong wedok ya ora kena nyentak karo wong lanang, ora kena wani karo wong lanang. Wong wedok lu perintah wong lanane cara hukum agama dosa kok. Kok nggon aku ki ana ra yu. Wong wedok karo sing lanang kok jan lek perintah. Ya lek perintah mono ora kasar, alus ning jan wujude apa? Sing wedok ki wis macak arek lelungan. Arek undangan mbok apa? Anjur sing lanang kuwi gek arek nang olah arep adus. Sing wedok ora takon, "Arep nanti to bapakmu?" Aku arek nang olah adus. Mbok aku nunut apa? Kumbahke kotang. Edan kowe. Wujude ngono ora perintahane niku nyerekke kuwi. Kuwi potongan ahli neraka anggere kok ngono kuwi. Kotang kok kon ngumbahke sing lanang edan kowe. Nek muslimat ya muslimat ora waras kuwi ya. Oh engko dieling-eling iki.
Iki aturan saka agama. Paham niki? Dadi kula sampean khususe wong wedok nek kepengin dadi wong ahli swarga urip nang alam donya iki krana duwe bojo kudu bekti karo bojone. Ngendikane Kanjeng, ha nek bojone pun mati, upamane bojone wis mati, ha niki sampean lek mbekteni ya dikirim-kirimi petekah. Apa? Ha iya. Lebar maghrib kae Al-Fatihah ngono ta? Terus maca Fatihah bismillahirrahmanirrahim terus ndonga. Ya Allah Gusti, anggen kula maca surat Fatihah, mugi ganjaranipun yen paringaken bojo kula kang ruslan kang sampun bongko. Ngono ya. Walah, bojone sampean nang alam kubur bungae pol. Dikirimi karo bojo Fatihah nang kubur bungae temenanan. Terus akhirnya ndonga sing lanang kuwi alhamdulillah Gusti. Bojo kula sampun kula tilar pecah kasih gemati ngirimi. Saking bingah kula ya Allah, mugi-mugi bojo kula enggal panjenengan susulaken kula. Saking senenge sing lanang. Alhamdulillah. Paham mboten? Lah iya. Niki monggo nek sing bojone wis mati dikirim-kirimi ya yu jen sampean digolongke wong wedok sing bekti karo bojo, ditulis karo Gusti Allah. Allahumma wis sing nomor 4 dalan swargane wong wedok ngendikane Kanjeng Nabi sing nomor 1 salat khamsaha ngreksa salat 5 wektu. Nomor 2 somat sahroha poso wulan Ramadan. Nomor 3 wa ataat zaujaha manut tunduk bekti karo bojone. Sing nomor 4 wa hafizat farjaha. Niku nek cara guru kula lek maknani wa hafizat lan ngreksa sapa wadon farjaha ing bekakase wadon. Niku wekdal semanten kula lak penasaran terus takon kali Pak Kiai. Pak Kiai napa bekakas niku napa? Kok wonten pengendikan wa afidhat lan ngreksa sapa wadon farjang bekakase wadon. Pak Kiai kok lek ngendika anggersuk kuwi ndek bojo lak ya ngerti mungal ngoten. Oh, dadi bekakas kuwi ora oleh dibuka sak nggon-nggon. Ora oleh disileh-sileh. Ya, woi. Ora oleh, apa meneh kok disewake aja tenan. La ilaha illallah. Ki wong wedok kudu ngati-ati lho, wa afidhat farjai. Ki dalan swarga. Ngertos? Ya, tenan lho aja buka sak nggon-nggon. Ha wong ana kok wong ki ora iso ngreksa bekakase. Ha wong arek buang mbok arek apa nguyuh, ha gek tekan latar kok wis. Walah, ya ilaha darani ra ngerti ya. Wong aku pas liwat kene kok arek ngaji rono kae. Ah, kae dibuka sak nggon-nggon. La ilaha illallah. Niki mboten pareng. Aja disileh-silehke. Ah, masyaallah. Apa meneh kok sewake aja tenan. Niki nek sampean iku wong wedok bisa ngreksa bekakase Kanjeng Nabi dawuh, wong wedok iki karo Allah arep didadekake wong ahli suwar. Allahumma pun dieling-eling ya yu 4 perkara iki dalan swargane sampean wong wedok-wedok. Salat 5 aja nganti ditinggal, syukur-syukur ditindakake kanthi berjamaah. Nomor 2 poso wulan Ramadan. Iki ya aja nganti ditinggal lamun ora ana uzur. Nomor 3 taat karo bojo. Muga-muga tak dongake wong wedok-wedok muslimat karo bojone do sing gemati. Lan sak kosok waline bojo sampean tak dongake muga-muga genti tresna karo panjenengan ora galak. Wong wedok nek bojone galak ya susah ya. Nggih nggih. Ha wong lanang ya padha wae nek bojone kepetakilan ya susah.
Dadi mulane sing apik iki sing lanang sabar, gemati, sing wedok bekti. Insyaallah rumah tanggane arep diparingi rumah tangga sing mawaddah warahmah, ditambah bisa sakinah lan uripe iso istiqomah. Allahumma amin. Niki perlu nih. Dados mula monggo kula nganjuraken dhateng sedaya muslimat diperlokake ora ketung telat-telate keselapan dina sepisan iki do rawuh nang pengajian. Iki paling telat iki selapan dina rawuh pengajian. Bab kula ningali wonten setunggalipun kitab naminipun kitab Khilyatul Auliya. Kitabipun Imam Ghazali. Niku panjenenganipun Imam Abdul Qasim Ad-Dimishqi nate ngendikaaken endi-endi kuping. Mbah kupinge wong lanang, mbah kupinge wong wadok. Niki nek nganti 40 dina kok ora ge ngrungokke nasihat, ora ge ngrungokke pengajian, iki engko sing kena dampak ati. Kapan kuping iki nganti 40 dina ora ge ngrungokke pengajian, ati iki bisa dadi atos. Walah ati nek pun atos ora lanang ora wedok rusak lelakone. Pitados napa mboten? Mula nang Al-Qur'an Allah le ngendika tsumma qasat qulubukum mim ba'di dzalika fahiya kal hijarati au asaddu qaswah. Ati iki nek wis gelem atos ngungkuli watu atose. Niku ati menungso. Nek wis gelem atos ngungkuli watu. Ngendikane Allah, wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhul ma. Saatos-atose watu ana sing gawe mlobos banyu. Tok niku lak metune saka tengah watu. Nggih mboten? Mongko watu atos kok kena ge mlobos banyu niku saatos-atose watu. Wa inna minha lama yahbitu min khasyatillah. Saatos-atose watu ana watu sing gelem glundung saka papan dhuwur nang papan ngisor merga wedi karo Gusti. Sampeyan kepengin weruh. Kepengin weruh watu sing wedi karo Gusti Allah, kemen kepengin weruh. Tak udohi. Gek taun 2010 kae lak Merapi lak jeblok to. Kuwi ana watu saka Gunung Merapi kono glundung, saiki gogok nang nggon gempol kae lho. Kidul Muntilan nang tengah-tengahe antarane jembatan loro kae, kae watu saka Gunung Merapi kae gogok nang kono. Gedene padha karo kebun dekem. Saiki cilik ijeh yu nang kono nek ra ngandel. Iki watu wedi karo Gusti Allah glundung saka dhuwur mapan nang ngono. Iki watu wae atos gelem glundung merga wedi karo Gusti. Ning menungso nek wis kadung atos atine naudzubillah summa naudzubillah. Ora kena jak rembugan, ora kena dituturi apa-apa nggugu karepe. Niki pun atos atine. Mula kula ngajak nganjuraken dhateng sedaya muslimat monggo selapanan iki diurip-urip diajegake pendak Selasa Kliwon. Wong niki kula wau nembe ngomong-ngomong karo Pak Yono, karo Pak Bari, karo Iksan. Biyen kuwi taun 90 nek ora kliru. Dina Selasa Kliwon ki lak Riskap Remaja Islam Kaponan iki nganake selapanan pendak Selasa Kliwon. Sing didhawuhi ngaji Mbah Dur kalih kula. Niku lumampah ngantos menjelang pemilu 97. Mandang arek pemilu 97 niki ora oleh dikon leren. Dilalah lebar pemilu 97 njur ana krisis moneter. Lebar krisis moneter ana reformasi. Pak Harto dilereni ayo terus tekan seprene pengajiane wassalam. Ha kok saiki alhamdulillah diterusake karo muslimat mila monggo kula sanget-sanget njurungaken muga-muga selapanan Selasa Kliwon sing diasta dening para ibu-ibu muslimat iso diparingi lestari ila yaumil kiamah. Kanggo njaga ngreksa iman kula panjenengan sedaya-sedaya. Iman iki nek ora tau dikala-kala kupinge ge ngrungokke pengajian, iman iki gampang lunga yu. Tak omongi. Malah Masya Allah, iman kuwi kotum swarga.
Dadi wong ku mbok dosane akeh kaya ngapa? Kasarane sak kebaking jagat dosane. Ning lek mati iki kok nggawa iman. Ora ketung sak gedene semut pudak imane niku tekan mati gegawa. Niki tiyang niku dosane kaya ngapa akeh iki ora bakal dilanggengake nang neraka. Mesti bakal ditokke saka neraka. Kanjeng Nabi mila dawuh yakhruju minan nar mangkana fi qalbihi mithqalu dzarratin minal iman. Wong ki ora bakal dilanggengke nang neraka selagi mati ning nggawa iman, tetep dirampungke saka neraka dipindah nang swarga. Mula iman kula panjenengan monggo do dijaga. Bab iman niku cara ngendikanipun Kanjeng Nabi, iman niku lunga teka. Dadi iman iki saka Allah diparingke nang manungsa, iki dipapake teng ati. Ati niku teng mriki niki, Bu. Nang dada sisih kiwa rada ngisor ki ana ati nang kene iki. Sampeyan ngandel apa ora? Ati manungsa niku teng mriki, nang dada sisih kiwa rada ngisor. Sing ora ngandel dibedhel, dileki. Ya, niki ati ten. Mula Kanjeng Nabi le ngendika al-imanu hahuna. Al-imanu hahuna. Iman ki nang kene iki, teng ati. Lah iman iku sawise pasang teng ati, niki ora kok terus gogok mboten lunga teka. Ha kok lunga teka? Kanjeng Nabi dawuh la yazni zani ina yazni wa huwa mukmin. Wala yasriku sariqu ina yasriku wa huwa mukmin. Wong ki ora bakal tumindak maksiat apa wae selagine ati iki kanggonan iman. Dadi nek kula pancen dong maksiat kae imane lunga yu. Contoh, sakniki niki insyaallah imane jan do anteng nang kene iki. Wong gek do ngaji kok. Ning kok kadang-kadang bubar saka kene iki tekan kono kae imane wis lunga. Ha kok ngoten? Ah maksiat kok. Apa maksiate? Glendeng. Takon karo kancane. Karo sapa yu? Dhewe Romlah kok ora mangkat. Ha terus glendeng Romlah. Niki nalika glendeng niki imane lunga lho. Kok upama pas glendeng kok sambar mbledek mati insyaallah bi ghairi hisab. Tanpa hisab lek mlebu neraka ku. Ha wong mati ra nggo iman kok. Lho niki. Mula kula panjenengan sedaya menika monggo imane dijaga. Kula sampean ora bakal maksiat apa wae selagine ati kenggonan iman. Jadi nek dong kula sampean maksiat ke imane pas lunga ngono lho yu. Ana wong lanang padu karo wedok. Iki pas dong padu iki lanang wedok iki imane lunga. Mula monggo lah kula penyan telateni le dong ngaji luwe-luwe selapanan muslimat Selasa Kliwon monggo dipun lestarekaken insyaallah niki mangke dadi lantaran keselamatanipun kula panjenengan awit donya nganti akhirat. Kanggo njaga lan kanggo ngreksa iman kula panjenengan iki bisane diparingi tetep nganti tekan mati, besok matine diparingi mati husnul khotimah. Allahumma amin. Wong kula tau buka-buka kitab sing ngrembug bab iman nek cara ngendikane Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa niku le dawuh ngaten. Iman nang atine menungsa iku ing dalem jarah lan lunyune ibarat kaya dene banyu sing ditumpangke nang godhong lumbu. Godhong lumbu niku nek dong gogok anteng dikai banyu, banyune gogok napa mboten yu? Anteng ngono. Gogok ya. Nek godhong lumbu niki obah-obah mergo kena angin atau kesodok, kira-kira banyune lunga napa mboten? Nek banyu niku lunga saka ngriki nang godhong lumbu ki ana labete banyu apa ora? Ora ana. Iman nggih ngoten. Kapan wis metu saking ati, teng ati niki ora ana labete iman blas. Niki bahayane. Mila saking menika monggo kula ngajak dateng sederek-sederek kula sedaya muga-muga awake dhewe padha bisa ngreksa imane. Ya Bu, setengah saking kanggo ngreksa iman supaya tekan mati ora lunga, kula emut ngendikane Rama Agung Mbah Kyai Sirat Payaman.
Mbah Kyai Sirat niku sedanipun taun 58. Niku nate dawuh ngeten. Wong kuwi ora lanang ora wedok. Anggere lebar salat fardhu 5 wektu. Lebar assalamualaikum warahmatullah. As'alukal fauza bil jannah. Assalamualaikum warahmatullah. As'alukan najata minan nar wal afwa indal hisab. Terus dingkluk ngucap alhamdulillahi ala nikmatil iman. Arek pisan luweh, arek ping 3 luweh. Angger wis lebar salam niku kon ngucap alhamdulillahi ala nikmatil iman. Wis apal apa urung? Jo tak tuntun alhamdulillahi ala nikmatil iman. Niku pisan kena ping 3 kena. Saben lebar salat fardhu 5 wektu. Bar zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Dawuhe Mbah Kyai Sirat, wong ki anggere lebar salat, lebar salam, gelem maca niku alhamdulillahi ala nikmatil iman. Iki mangke nek dikersake Allah mati sak mangsa-mangsa, matine arep diparingi mati husnul khotimah. Muga-muga disembadani Gusti Allah. Dieling-eling ya Bu, lebar salat mangke nek wis maca alhamdulillahi ala nikmatil iman, njur kula panjenengan gek nerusake wiridan. Cok wiridan apa ora yo? Ya ora ketung istighfar astagfirullah al-azim ping 3 terus Allahumma antas salam sak piturute njur maca subhanallah subhanallah alhamdulillah alhamdulillah sak piturute niki monggo do ditlateni iku kanggo ngreksa jaga supaya iman kula panjenengan tekan mati ora ilang diparingi tetep Allahumma amin niki antawisipun. Lah nek lebar salat ki aja cok do ninggal wiridan. Arep repot kaya ngopo selak ndek gawean apa ning lebar salat ku ora ketung sithik wiridan ngono lho yu. Ya. Ora ketung maca istighfar ping 3 wiridan aja ora wiridan. Sebab apa Kanjeng Nabi menika nek presa ana sahabat kok ora wiridan didukani karo Kanjeng Nabi. Ora wiridan didukani. Kula nate ningali nang kitab Bukhari zaman rumiyin kok ana sahabat jenengane Dujanah tiyang jaler niku. Iku ajamaah karo Kanjeng Nabi ajek ning dia siji wektu lebar subuhan iki pirang-pirang kesuk iki ora wiridan. Assalamualaikum menyat. Assalamualaikum menyat. Karo Kanjeng Nabi ditegur. Awalaisa laka ajatun ilallah ya Dujanah. Dujanah. Dalem kowe iki potongane ora butuh karo Gusti Allah ya. Tak titeni pirang-pirang kesuk angger lebar salat minggat kowe ora wiridan. Niki Kanjeng Nabi. Dadi ana sahabat ora wiridan didukani kok. Terus kula ki ambak eling biyen gek cilik urung supit ki diwalahi ngaji karo bapak sorogan kitab Risalatul Muawanah. Kula nek ngaji sorogan biyen carane iki dampare njur kitabe teng mriki. Nek bapak le lungguh nang kene marep rono, mangke kula le nggokok nang tengene apa nang kiwane. Terus didangu tekan ngendi lehmu ngaji niki, Pak? Terus karo bapak dipersani. Tak wacake dirungokke engko tirokke ya. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Man sapane wong laisa kang ra ana rane kulau kadwe wong apa wirdun wiridan wong kok ora tahu wiridan fahuwa mongko te wong iku kirdun kethek niki nang nggon kitab Risalah walah kula kon maca bola-bali nganti bosen kok akhirnya tak klerokke men lek kon uwis barang tak klerokke terus wis iso mpun wis apal pun ngerti karepe ngertos apa ora wiridan kethek aku ya ngono. Ya wis kono leren. Terus kula kon wis lek ngaji. Kula medhun, ucul-ucul sarung ganti kathok. Terus kula ngundang santrine bapak niku. Kang, kenapa Mas? Yo aku terkenong yojo. Enten apa to?
Wis ramang takon iki urusane aku arep mara dhewe urung wani. Oh nggih. Terus kula nang Yojo diterke santrine bapak numpak bis kok Magelang. Mantengan terminal Yojo kula ngundang becak. Becak, nggih, terke teng pundi? Gembira Loko. Terus kula numpak becak tekan Gembira Loko. Nang Gembira Loko tuku karcis. Terus mlebu nang Gembira Loko kebon binatang lho yu. Hasil tak jujuk dhisik nggon kethek kuwi. Aku arek mbuktekke kitab iki man laisalahu wirdun fahuwa kirdun. Wong nek ora tau wiridan ya kethek. Aku lan niku mlebu nang Gembira Loko terus ngubengi nggon kandang kethek. Kandange rada amba, ketheke kathah. Tak teliti saking setunggal pancen kethek semono akeh, siji wae ora ana sing wiridan. Oh, nek ngono bener kitab ki lek ngendika, wong ki anggere ora tau wiridan ya. Ha nek wong wedok ayo kethek wedok ngono wae. Dadi lanang wedok iki nek lebar salat ya wiridan ngono ya. Niki dawuhe kitab kaya ngoten. Mila kula ngajak dhateng derek-derek kula sedaya para muslimat khususipun monggo diterusake le do ngaji ora ketung selapan dina sepisan ning aja nganti telat 40 dina. Mangke ndak atine dadi ati sing atos insyaallah. Anggere patang perkara mau ditetepi panjenengan karo Allah arep dadekke wong wadon ahli swarga. Bapak Ibu lan para rawuh, matur bab halal bihalal. Halal bihalal ki apa to sakjane? Nek delok bahasane ngono kaya-kaya bahasa Arab. Ning nek bahasa Arab ora kena diterkib. Halalun bihalalun ki njur terkibe dadi apa iku ora iso. Nek bahasa Indonesia ya dudu wong Indonesia ki ora ana tembung halal. Sing ana tembung halal ki Arab. Tak teliti halal bihalal niku asline bahasa Arab ning di Indonesiaake. Jadi kata bahasa Arab yang di Indonesia ke kaya tembung sate. Sate niku bahasa Arab aslinya satun maknane wedhus. Ning nang Indonesia dadi muni sate. Terus sampeyan mula ana sate iwak wedhus, ana sate iwak pitik. Lah ngono to Kang? Niki bahasa Arab ning di Indonesia ke. Termasuk halal bihalal niki nggih bahasa Arab ning di Indonesia ke. Dene maksude halal bihalal niku ya kuwi ngapuran-ngapuranan. Kula njaluk ngapura karo panjenengan, panjenengan maringake pangapura dhateng kula. Akhire wis padha sah ora ndek luput niku nak artine halal bihalal ngoten niku. Lah nek ndelok hadise Kanjeng Nabi halal bihalal niku sakjane ora kudu nang wulan Syawal, Kang. Hadise Kanjeng Nabi ndikaken mangkana lahu madlamatun li akhihi falyasta'illa minhul yaum. Sapa wonge duwe keluputan karo sepadha-padha mongko enggal njaluk ngapura nang wektu iku uga. Dadi upamane kula karo sampean, kula gadah luput karo sampean gek wulan mulut. Mergo nyolong tegesane sampean upamane. Niki kudune le halal bihalal ya nang wektu niku wulan mulut. Ora kok dundur nang wulan Syawal mboten. Niku nek ndelok hadise Kanjeng Nabi. Ning dene anane sakniki niki nang Indonesia halal bihalal dianake nang wulan Syawal niki ingkang ngawontenaken pertama niki nggih ulama-ulama sepuh Indonesia. Lebar salat Id ujung iki sing ana ming nang Indonesia, Kang. Teng Mekah ngrika mboten wonten kok. Bar salat Id ujung mboten wonten. Ora ngetel tilaki rono. Ya. Teng negari-negari sanese ora ana lebar salat Id ujung sing ana ming nang Indonesia. Sebab memang Kang damel acara halal bihalal ujung iku ulama-ulama sepuh Indonesia. Pertimbanganipun ngaten lho, Pak.
ulama Indonesia menika mirsani hadise Kanjeng Nabi. Nabi dawuh man soma ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Sapa wonge poso wulan Ramadan atine ikhlas kanthi krana Allah mongko rampung le poso wong iku